Ngaturaken wilujeng dalu sugeng rawuh dumateng sedaya para tamu undangan kakung putri. Ingkang wus kastu minangkani serat ulemipun Bapak Mausul ya Bapak Kamsi Isa keluarga agung. Wonten ing dalu samangke wus dumugi titimangsani anggen kita sami badhe miwiti gelar campur sari Dwi Laras. Ingkang dipun pandhegani kalian Mas Duwianto mijil saking Talatan Banjar Jodono Mulyo Malang Jawa Timur Indonesia. Makarya sareng kalian Bayu Multimedia Shooting Video Entertainment. Oke, makarya sareng kalian Jabro Audio Sound System Profesional Production. Bapak Ibu miwiti pagelaran ing dalu samangke kita badhe ngaturaken setunggal tari tradisional Jawa Timur asli ingkang badhe dipun paragani kalian para gawati saking Dwi Laras campur sari. Wujudipun tari remo gaya pria. Sugeng amirsani.
Sakung pormatan dumata para rawose daya kesenian kita kesenian kita sampun tetes tata jarang mbok menawi kita lapang nyuwun sing agunge Islam Buddha Kristen lan Hindu Kristen lan Hindu supaya maju hakune obae jaman ana riwayat pengalaman ana kelane gendeng ana kelane aman iku pinangka putra nyambut
omah pelanggan. Ayo semangat bersama Dwi Laras. Edang goncang kemerena se goncang sayang kemere godhong ring lake esa posang pamalena se posang dadi ring lake ayo ya tak duwi pengendange semangatnya just ayo multimedia bersama Jabro 28 tanda zaman now iso bahasa Inggris sama lah iso bahasa Dura siapa iki Bapak Kamsi sik mari ngene tak cecil. Siap-siap. Bapak Mausul, Ibu Siti Sumiana. Jos. Ngono Mbak, ewang ngono Mbak. Sudah tak baca. Campur sarine cocok cacak dumi Kak wani aku. Cacak duwi sing ganteng dhewe ngono. Ora wani aku, ora wani. Bapak Kamsi. Sing soge dhewe. Sing soge dhewe. Walah amin. Sugih, muga-muga ndang rene. Sugih anak. Pak Wasudi. Iki ya sugih. Enggak wani ngomong aku. Pinis. Tutu aku lho ya. Pinis sapuwe. Bayu multimedia syuting pendukungnya uga Jabro 28 tanda zaman now ayo bareng-bareng madep-madep kebudayane ayo koyang ayo rame
budaya seni manut aliran zaman saiki. Hayo kanca partisipasi kesenian juga lagi hiburane. Hitungan kula sampai di sini. Salam budaya tetap lestari.
Garas, hey. Bapak Kamsi. Rasa seneng son ora kejaga oleh demenan
deh